tonton rino wengi amung dadi ora karo jagung ketok ora luwes. Karo nunggu sing mbawani ben rampung sik. Tak karo jagung. Apapun tone pantes digo dununge wong manis tansah gawe sendika dawuh larane lara ora kaya wong nandang kuyo pipok-pipok neteng saya tuwa tambah ganteng makan doyan ora jenak dolan ning omah bingung kepiye pas kok rada bleru aku mboten wong terbang niku sak mlebu kok mboten napa-napa beda nek karo demung oh ngono nggih mesti lah Pak Paino iki nang ndi Pak Paino aku kok ora oh nah nggih iki ora ana tempelane apa piye masalahe nek ora ana tempelane Pak Manten kurang semangat nggon numbang oh ngono dudukku semua pancen lara apa pancen tiga Kang Luyo beksa aku
nadaku yo kandel ora rak kliru iki gara-gara palungnya iki urung mangsane joget yo niki dereng dulur kulanang sing nyudan Mas Slamet halo nang kono wae ya asik Mas kendangnya jaipong Mas loron ning loron ora kaya wong kang nandang boyo timun jegerane ayo bangun negarane doya ora jenalan ing omahku mung kudu weruh wote ngati duku ya ya tak kira cepol ora ya kaya rok cepol lah iki sing berat Mas ora apa-apa niku nggih nganu badhe seneng-seneng kok gawe tambahan umate ngalah kok bener sip waduh nek mara umate Allah lah nggih kabeh ki umate ngalah kok Kang duduk asik papancen nego apa sampun Mas Darta. Nggih, matur sembah nuwun Pak Manten. Namung saged ngaturaken agunging panuwun. Nek ndak melegone dipa manisa. Ukur sayange kok ora bisa nglampiri. Matur sembah nuwun, monggo. Men urusane Pak Paino ya. Nggih, matur suwun. Nggih, siap. Dosa luput sing nganggo Pak Paino, kudu Pak Manten. Mboten nggih. Saking para lenggah lan ugi para pamirsa, katemben menika setunggalipun adicara Asung Pambagya Basukiarjo minangka sulih salira punden kula keluarga agung Bapak Wangsa utawi Simbah Wangsa. Sae menika punden kula saking Kebumen saking Klaten ingkang sama lenggah sama rawuh sugeng dalu sugeng wungon utawi tirakatan mugi-mugi tansah kinabulan menapa ingkang dados jangka jangkaning penggalih saking para